Ngantuk sih ya? Ngantuk sih. Apa? Kenapa, Mang? Ngantuk sih. Dia pun sama cara kayak gini. Pak Erano, ngetar topi. Ya. Kok pas saiki? Suruh mari kok. Ini batore. Batore. Wes ta? Mari. Ah, kan gimana gini? Aku gak ngerti. Palisanmu masih kono tau. Terakhir menurut Alex saudara lagi Beceng sapa itu? Ngejar ngapi. atau Pak Alex Tete Dias. Aku ngerti kok iki wong gede. Di Rono nang mbak Rono nang omahku ya. Ini coba kok gini. Rame. Pi, Oke lah, Cik. Bawa. oke aman tayo nang gini. Esbar deh kamu. Esbar kan. Dia telah kering. Sekarang Tangga-tanggaku lha iki Mas Tubi. Hah? Mas